Nganggo tata krama to. Wedi. Cilek. Minggat kana. Wah, tandangane dhewe cakok nyelekutis. Nek ana sega kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek nyembah kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ora mangan pelem ora masalah. Perkara peleme kok aku ngorbanke derajate wong tuaku ki. Aku anak model piye, Ndro? Aku tak takon kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arep bapakku ki wong kere, gedibal, wong melarat. Ning kae Sanghyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndro. Aku dadi kowe wani akon Pakdemu kon nyembah dramane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya ngetok jenggonmu kowe? Aduh, aja. Kelabang sisan kowe. Kemar dikelabangi kembung ae jama. Anduk kowe tekan ngene arep meksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk Pelemertangga Jiwa ora apa-apa. Ora entuk Jambu Dipa Nirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Kuwi ra mengigo pertikele bapakmu to, Ndro. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem mung bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyeluk aku kudune Kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Angling Darma dengkulmu melocot ora. Hah? Wong iki anake elek kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu ro bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudune nyeluk bapakku ki Pakde nyeluk aku Kamas. Ora kok cengengesan ngono. Wila dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok meng kowe bapakmu wae tak tantang kok. Kok meng kowe Ndra. Bareng ra payu main film terus dadi dewa kowe. Aneh-aneh. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkelang mati dening aku. Pangga, ayo nih, ngati-ati lho, Tru. Ya.